engko penyampul perkara nyobla. Tak anggap kowe menungso sing dicantek iki. Pancen tak akoni. Sopo nabrang turasing genduk, turasing begal, turasing ajak laut. Nanging bejo nabrang gede alir manik Sinun Prabu. Satemah aku diangkat dadi bupati ning Mapringan. Nanging dadi kawurangan mulawe ning kene nabrang ora mungkin dadi bupati. Malah kaporo dadi jegre Mojopahit. Ngopo dakahuyu kowe dadi jegre Mojopahit? Jegri kalau dia bicara opo lah pancen dino iki kowe dadi jegre atau Mojopahit. Iya iki dino bakal ono menungso sing gawe geger ing Kraton. Aku pengen ngerti kalau mentono menungsane pengen gawe geger nang Mojopahit. Tegas tukang entuk garapan sopo menungsa sing gawe geger ora melu iki rompola yen ngono teban kacamatan matola. Sarake lanang-lanang parah. Sarake